Kak sithik-sithik dhisik ae kok langsung kak. Wah, guys, ini pembikinan kerupuk kendar, guys. Ikan asem. Nah, guys. Belum lagi ngono kae, guys. Kalau kino nangis ae iki, aku kok bigil. Rene, walah. Oh, mama di rumah, kau dijak. Oh, papa jadi, guys. Ya Allah. Nonton, guys. Lah kowe dek suwi kena apa? Budal Masalah. sore, budal esuk. Ya Allah, urip kok koyo ngono ki lho terusan piye nasibmu? Iya lah, mau Duit rak wakeh men. Tapung eneng, Mak. Tapung eneng nggone Tanjung, ngene Pantes, nggone Pak Lurah, Ya. nggone Sangijan, nggone Parjo. Bar ki mek kacang ijo, mbak sore dino le, Mak. Aku ngene Pak, duweke urung dikeki Mbah Kemi aku ngono. Arep buyak. Apa tak nggo modal? Pak Ranto. Angger ati rasani Pak, ora dikeki syukur aku ngono. Kapok kowe aku ngono. Angloh, iki dhuwit terong, mbok apa nang tak kek kabeh lho. Walah dagangan yo bareng kowe kuwi. Oh bukane. Mbak guys, kowe suwi. Iki Mbah kapung eneng muni ngono. Ora apa-apa yo gak apa-apa. Aku ditinggali kangkung, aku mau aku jek prekik aku ngono. Entuk berapa bayem? 20 gendel. Entuk terong nek mang, alhamdulillah. Berarti wis bertanduk sampai nang pasarne. Iya le, to piye to yo? Bayan. Pangane kok iku, guys. Ya, tumbar bawang. Lho nggih mbok elokno kabeh. Nggih. Kabeh iki resik nang kulkas sampe sing sego digibiring wis sisan kabeh. Wah, langsung ae iki. Ayo. Apa entek kerupuk? Wis. Bang kok sedeng entek sedeng duit neh. Oh, ngono. Ngono ki carane tek. Kono. Lah nangis saiki tak kongkon. Mbak, mbok kena apa nangis kok? Ya Allah. Dijak aya iki. Iya, ya ngono kuwi, Mbak. Ketoke iki yo minggu rene tapi rene mung balik. Entuk Dek pira, Mbak? Sanggup. Ya, Mbak. Dek blonjo. Alhamdulillah. Pasane iki apa? Kotong Mbah resik iki lho, kreceng receh bareng resik. Enak duit karek piro ini. Wis disenine. Disenine. Apa yo nggo bantu-bantu ngono iki lho, Mbak, mangan. Ya. Pokoke nggone Mbah Damis pokoke kudu dolanan dhewe, trenak-trenak dhewe. Wis ora usah dianu. Ora usah nangis. Wis mangan kerupuk, mangan apa? Engko maktini ben rene ben didulang. Enak roh Emplok-emplok yo Mbak yo jaman kae. heeh. Emplok-emplok kan wis sampe mangan dhisik lesu. Iki dalam proses dhisik. Oh. Ini dhisik. Oh sik sabar. Benang dhisik ape mangan dhisik. Gawe emplok-emplok. Nah, walek, Mbak. Kurang garing. Wis tak walik iki. Ini kurang. Ini momor. Wis guys ki sambel. Jangan asem, lumbu. Lumbu guys. Mangan dhisik. Sambel kemangi. Mangan iki sekane panas kabeh, Mbak. Walah, bayu. Dhisik yo resu, ora kek nganu. Ono apa jenenge? Gendiar. Panas kabeh, Mbur. Ngene mak ya. Rodong Mbur cocokku. Sambal kemangi. Ya Allah. Panas kabeh Mbur nggo lodong cocote Mbur. Ora apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim.
Jangan asem, blok-blok, lawai tempe embus. Balur, rupuk wis tak blekno kabeh. Lek wis tuwa lek, mangane kudu dijogo. Lek iki mangan apa ya mok sate wedhus sitok tok. Dijak Mbak Indah kulo nunggu Pak Daman. Gak ayam. Ayam sedihnya aku. Mbak Vila. Aku kumpet jangan. Kumpet jangan. Nikmati. Tak nikmati ndek sampe sih. Kok kadang bungkusin kok. Makan kok gendar. Kok iso dadi akeh ya Mbak segoku? Wong makan. Wong aku anggere tak plastik tak lebokno kulkas kok. Gak nyepit enggak. Itu kan orang peranak guys, kalau saiki. Nek nyepit ono pakane pitik. Tak kono. Pemulai kamu megah aku ngurusi. Ora iso. Ora gablek pitik. Ere. Pitik loro ki ae ngembok kok. Iki jenenge sente. Nek gatelan piye ora piye-piye. Kebetulan dikukur. Tapi yo gak iso sih gak gatel ya, Pak ya. Boten. Lungguh to mak iki. Nah, Ya padahal kadang nyekit ngono lho. Heeh. Dikelok. Heeh. Kuwi gak. Kira Mbak Mur malah ora ditutup kok. Asline iki ditutup Mbak Mur. Ngoten. Bumbune dhisik, Enggak, itu bumbu resik. aseme aja dhisik. Mm-mm. Nek aseme mbok kekno gemajelen ngene iki gak empuk. Hmm. Terus bumbu lombu ya. Bumbune dhisik terus akeh lombune mbok cemplungno wis tutup. Aja buka-buka. Ngudeke mok pisan pindho ngono. Gak nyerkit. Terus atau apa mangan, gak ada mangan dhewe. Goku Pak tukang segone tak gawe kerupuk. Pak tukang ndek sore iki mangan, biasa iki segone ora enak. Segone ndek iki kan wakeh ya Mbak ya, sak ember. Ngomongane Pak Prit aja. Jangan ije. Pak Mun jangan apa kae? Semur. Yo tak cemplungno kono Mbak dadi sithik. Bus. Enak bos ya. Enggak ketar. Heeh ya. Potongan itu ya. Mbak Mun marah mbek jangan. Mbak sangan aku pengen. Kok aku tidak tak mungkin sangan dulu. Ndek emang ndek mrok-mrok iki sowan nang bos ya, Mbak. Malah ya oma. Tidak indok yo. Makanya ngurang tempe iki yang ngono ketepenge iki akeh. Kok mburi iki tepenge digoreng dhewe. Kayak terigu kayak indok sowan kok saiki kok. Manene kok ora doyan. Jenenge blok-blok. Nek arane. Ini tiba terigu gak tak kayak indok ngono. Ini malah. Enggak jangan. Udah panas. Panas kabeh jangan panas. Panas. Lompong. Enak. Apa nih? Ya Allah. Ada sidik, Mbak. Gerah. Medu kok, tapi hanya lo medu Mbak, aslinya ya. Enak ah. Ini untuk ya. Gurih ya. Buka kematalan.
kabehane kemacelan ya. Anak sing kriyak-kriyak Mbak balur. Balur iki balur kok Solo kae, Mbak. Poso kae lho. Heeh. Cek enak. Gorengan. Engko kok mulih. Heeh. Dolan asin Pak Sukar kan ngono enggak asin-asinan. Sambil-sambil ketul-ketul. Mungkin no. Sugar guys. Wes sambelnya, Mbak. Heeh. Kayak sambelnya ya. Ya, Mbak. Oh, tak ada. Oh, dilan cacah udah teko guys Jumat. Rasa ndek iki kon sing HP kerja ndek iki kon edit iki. Editane nek ngono, Mbak. Kok iso iki, Mbak? Mau dikirimnya ya? Heeh. Dia evaluasi dhisik kan. Nggih. Jadi gak koyo ndek kae. Marahi kok badan. Masalah iki ngene Mas Arifin ki. Engko ya bener kok umpamane ya karo Dila ya Mak ya, tapi lebih nganune kan sing wis rada ngerti Rasa pereditan. marahi. Heeh. Mbek ini ora. Nek melah ndek kae kan nek kuwi ya, nek Nah, itu dia. foto ya. Mbak Pepe ya ora ndek mudeng. Coba. Mbak Lina yang ngelinane enggak status. Kayak wong. Ndek ngene golek wong ya duwe anak. Ya. Kok ya anak piye ya. Cek cilik ini. Anak wong rene guys. Ya anak, sekitar anakku sekitar umur 2 tahun. Ya anu Mbak. Rehane itu sing nyeleksi iki Mas Arifin aku kan ngono. Lah. Wong iki kok anakku tak anu no budeku, Mbak budeku gak ndek anak. Dia biasanya sing nyeleksi Mas Arifin. Masalah itu nang gene mak itu gak terus budal esuk mulai sore ngono tok gak. Kan lunga. Aku nek lunga-lunga kadang nang Solo roh dhewe dadakan 2 dina 3 dina lho. Lah kok sederhana, Mbak. Nggih. Melayo. Sapa di lagi ngres wis untuk konten papat terus Facebooke piro ya tak kondang boleh. Nah boleh nduk. Malah dhewean malah ndek niki tenang. Heeh. Tenang nih, kok iya ora tenang. Heeh. Dhewean tenang, mulai oga wengi-wengi wis nang mulai. Heeh. Aku Oke. semuanya. Tapi digawa aku diupload nama. Tak pas. Nduk nek uploadan Facebook kae gawe mulai itu kontennya untuk piro. Nek cah loro kan ya minimal kan ya mbok 6 mbok 7. Kadang ya 8. Apa ya kadang ya 5. Cah loro iki. Kayak iki dhewe. Mak lunga. Nunggoni aku. Lho gosokanku pirang-pirang topukan. Mbak urung Mbak cek akeh Mbak. Cek akeh. Terus dia mengguring ini Mbak Kemi. Ya mbok enek sing delok. Heeh. Ya. Mbak aku tak nangani Mbak Kemi sik. Iya. Oh jam piro 3:30. Wis bar gosok terus nggawe kae. Wis sak entuke ya. Tak kon ngonten iki lho pendopo. Lah wong dhek iki maksude nek bab saut-sautan ngomong dhek iku ora nganu mak. Ngene apa sing di Ora nek mbek Pak Jo, Pak Pri tetep dijak omong. Maksudnya iki konten-konten pendopo dhisik lah ra apa-apa. Ora usah njenengan. Tapi konten piye kan kira konten iki. Ngendi di Facebook. Lah ya pamane kok iki kan pendopo karo Pak Pri karo sapa? Yai Min apa? Yai lu. Seperti sekarang, kan keren sampeyan. Mana ini sekarang ya
Dek renek panas sih Mbak, piye Mbak? Panas info lagi mengke panas ketok ya. Ya lek ngono acara panas sih piye? Remuk niku. Dadi apa ora mbok ini? Dadi gawe mur. Oh, wis nang pasar guys.